Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa'fu anna wa anil muslimin wa qina wa iyyahum syarra masa'ibid dunya waddin. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al hadhihi buq'atan mubarakah nafiatan daimah ila yaumil qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah lin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ila hadhihi jami'il musannifin wa ila jami'i masyayikhina wa masyayikhina hudun sayyidina wa usuli wa qur'in wa ila hadhihi jadina mahadina abnaina khalidina lamidana hadiyadallahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan pembahasan, masih ada kaitannya dengan wudu ya. Kemarin kita jelaskan tentang fardunya wudu atau rukun-rukunnya wudu yang ada 6 itu. Terus yang ini nanti akan kita sampaikan sunnah-sunnahnya. Sunnah-sunnahnya. Nanti ketika wudu itu mesti menyempurnakan. Wudunya pasti disempurnakan. Artinya tidak hanya rukun-rukun yang dilakukan, tapi juga rukun sekaligus sunah-sunah disempurno. Wa sunanuhu asyaratu asya'a. Wa sunanuhu utawi pira-pira kesunatane wudu. Asyaratu asya'a iku 10 pira-pira swiji-wiji. Sunnah-sunnahnya wudu itu ada 10. Sebenarnya tidak hanya 10 tok. Ya, banyak. Tapi yang maksudnya yang disampaikan nanti oleh musannaf atau pengarang kitab takrib ini 10. Atas miyatu rupane maca bismillah. Yang pertama disunahkan sebelum wudu atau ketika bersamaan dengan membasuh tangan, ya itu sambil membaca bismillah. Tangane dibasuh, lambene maca bismillah, atine niat wudu. Nah,
Ingin ya. Jadi tangane dibasuh ya. Lambene maca bismillah, atine niat. Nah, ini ya, maca bismillah. Ya cukup bismillah, tapi lebih sempurnanya adalah membaca bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sing luwih sempurna. Kok umpamane lupa tidak membaca bismillah ketika mau wudu, ya, maka tetap di tengah-tengahnya wudu itu masih disunahkan untuk membaca bismillah. Ya. Tetap disunahkan membaca bismillah itu. Ya. Nek nang tengah-tengah lho ya, aku tadi belum membaca bismillah. Maka di pertengahannya pun juga sunah membaca bismillah. Pokoknya angger durung bar ya, wudune angger durung bar masih tetap disunahkan. Cuma dalam pelafatannya nanti ono tambahane. Jadi tidak hanya bismillah atau bismillahirrahmanirrahim, tapi ditambahi awalahu wa akhirahu ya. Tambahannya apa? Awalahu wa akhirahu. Jadi bismillahirrahmanirrahim awalahu wa akhirahu. Nah, kuwi nek maca bismillah nang tengah-tengahe wudu. Seperti halnya mangan, ya ngono. Mangan awal-awal mangan durung maca bismillah ya. Maka ya sunah ketika tengah-tengah iling, ya ketika pertengahan iling atau ingat, ya tetap disunahno maca bismillah, bismillahi awalahu wa akhirahu. Ya. Jadi tetap disunahno, senajan di pertengahan. Cuma ana tambahane awalahu wa akhirahu. Cuma wis akhir, wis bar lagi iling, wis gak sunah maneh. Ya bar wudu lagi iling ku ya maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ya wis kesunahane wis gugur. Nah, iki maca bismillah. Wa ghusrul kafaini yang kedua, wa ghusrul kafaini lan basuh epek-epek loro. Membasuh epek-epek, membasuh kedua tapak tangan. Ya, berarti ini sampai pergelangan. Qabla idkhalihima ing dalem sadurunge mlebokaken kafain al-ina'a ing wadah. Wadahe banyu. Artinya piye? Berarti sadurunge tangan iku mbok celupno nang panggonane wudu, atau jedingan misale. Ini disunahno tangan itu dibasuh dhisik, cukup nyiduk dibasuh dhisik 3 kali. Ya. Dibasuh lagi 3 kali. Nah, iki maksudnya qabla idkhalihima al-ina'a. Iku nek kapan tangane atau apa itu dia ragu nek tangane itu suci atau najis. Ya. Tapi nek karuan najis ya wajib, hukum ora kok sunah, wajib ya. Wajib. Dan juga bahwa kesunahan ini ya, membasuh kedua telapak tangan ini disunahkan selain tadi ragu-ragu atau tidak yakin tentang kesucian enak tangane tadi. Tapi nek yakin sucine atau yakin tidak sucine berarti yakin najis ya, maka wajib dibasuh di luar berarti. Nek yakin sucine ya, maka apa itu tetap khilaful aula. Ya. Apalagi air yang digunakan untuk apa itu aku nyelupno tangan itu kurang dari dua kolah, ya. Kurang dari 2 kolah. Itu maksudnya ya, jadi membasuh kedua telapak tangan sebelum memasukkan apa itu tangan tadi atau telapak itu ke dalam ina atau wadai. Jadi
dibasuh nang jaba, dibasuh di luar. Nanti setelah apa? Membasuh tangan di luar, baru tanganmu mau mbok celupno nang banyu. Misalnya rupa jedingan ya, celupno nang banyu, niate wudu, nek banyune kurang teko rongkolah, kudu niat apa? Kemarin harus ada niatan nyawu. Ya, kudu ana niatan nyawu, cukup nyawu banyu digawe kumur. Ya, digawe kumur dan seterusnya. Iku maksudnya kudu duwe niatan kuwi nek kurang teko lah. Iki nek nang jedingan prakteke. Simane nang pancuran wis gak ada masalah ya. Nang pancuran gak masalah. Baru nanti tangan dimasukkan terus mengambil air untuk berkumur. Ya. Wal madmadatu lan kemu. Wal madmadatu lan kemu yang ketiga kumur-kumur berkumur. Kumur itu mengambil air, dimasukkan ke mulut, kemudian diubeng-ubengno, ya, terus disemprotno nang jaba utawa itu terserah, ya, diulu ora apa-apa, disemprotno nang jaba ora apa-apa. Satu nang nyemprotno ke kiwa, ya, disemprotno nang kiwa. Nyemprote aja balik maneh nang jedingane, ya, nek misal jedingan, ya itu madmadah. Wal istinsyaku lan nyesep banyu kelawan iru. Nah ini secara berurutan, madmadah karo istinsyak itu secara berurutan ya. Jadi madmadah tadi mengambil air untuk dimasukkan ke mulut, kemudian di opiok nang jerone mulut, terus disemprotno atau buat ulu ya. Nah kalau ada sisanya tadi ini dibuat untuk istinsyak. Nah itu maksudnya ya. Jadi ora usah nggak perlu mengambil air baru untuk istinsyak, tapi cukup sisane madmadah tadi. Jadi diambil airnya, gitu, sambil masukkan, terus sisane disedot. Nah itu maksud ya. Iku prakteknya. Jadi banyune sing ana iku dilebokno nang cangkem, sisane disedot istinsyak. Nyedot banyu menggunakan hidung ya. Biasanya nek gak tahu awal-awalnya pengat ya, loro pemene kakean apa ya, loro tapi suwe-suwe penak. Dan orang yang biasa melakukan istinsyak ini insya Allah gak pernah kena penyakit ya. Khususnya penyakit pilek ya. Pilek atau flu. Itu biasa melakukan istinsyak. Wa mas'u jami rosi. Yang berikutnya yang kelima mengusap sekabehane sirah. Diusap kabeh, sirahe diusap semuanya dengan air yang baru ya. Jadi nek mengusap sebagian kepala hukumnya wajib ya. Nek mengusap sebagian kepala hukumnya wajib atau termasuk fardunya wudu. Tapi nek menyeluruhkan atau mengusap semua kepala itu sunnah. Ya, jadi banyu terus dari begini caranya banyu diambil ke keran atau apa itu jedingan ya, ditarik ke belakang terus ya terus balik no maneh ya, balik no maneh ya, itu ini ya mek banyu gitu terus ini semua ya pakai ini nah terus semuanya ya ini caranya apa mengusap semua bagiannya kepala ya, dengan menggunakan air 3 kali nanti. Wa masul udhunaini yang berikutnya kesunahane wudu maneh wa masul udhunaini lan ngusap kuping loro. Mengusap kuping loro. Zahirihima rupane jabane udhunain wa batinihima lan jerone udhunain. Bimain kelawan banyu jadi din kang anyar.
bimain lawan banyu jadidin kang anyar. Jadi mengambil air baru terus diusap kuping ya. Jobo jerune dengan menggunakan air ya. Jobo jerune dengan menggunakan air. Ngusape bareng aja stok-stok. Stok-stok kesane dolanan ya. Jadi banyu anyar gitu. Iki apa jenenge telunjuk kita masukkan ke lubang telinga ya, ini sempurnane ya. Terus kita apa itu jenenge iki diurut-urutno ngene ya, dilakokno telunjuk iki dilakokno. Nah ya jadi begini dilakokno mari iki sing jero apa iki jempolane ini ya toh dilakokno mengarep. Setelah itu sempurnakan dengan diusap. Ini nah, ini ya cukup banyu ini ya itu carane sing sempurna. Ora to akhire aja di kok dolanan bareng iki soalnya sadar bareng aja kok gitu. Dolanan bareng ya. Mengusapnya mengusap apa itu wa tahlilul lihiyati. Yang berikutnya wa tahlilul lihiyati lan nyela-nyelani jenggot al-kasati kang kandel. Tahlil nyela-nyelani ini menggunakan tangan ya, tangan digunakan nyela-nyelani jenggot ya, seperti ini prakteknya. Dewe nyela-nyelani supaya banyu itu bisa sampai pada apa itu kulite jenggot ya. Iku nek jenggote kandel. Nek jenggote tipis kok ini wajib diselapani ini. Supaya apa? Supaya banyu kuwi iso tembus nang kulit ya. Iku nek jenggote tipis. Nah, takrifé jenggot tipis kandel iku nek disawang ketok kulitane niki jek ketok kulitane berarti jenggote kuwi tipis. Nek kulitane wis gak ketok disawang ya to. Kalau apa disawang gak ketok lha iki wis kandel berarti cukup di selasani seperti ini. Ini maksudnya tahlilul lihiyah. Jadi nek jenggote tipis wajib tahlil ya. Nek jenggote kandel hukume sunah tahlil. Wa tahlilu asabil yadaini lan nyela-nyelani pira-pira drijine tangan loro warijlaini lan sikil loro. Seperti ini, sela-selani. Jadi apa? Kayak nganggo rancang seperti ini ya. Nah, ini maksudnya tahlil asabil yadain. Nek rijlain mau, cuman carane nek apa itu ya kapan tahlil ya ketika kita membasuh tangan. Jadi ketika membasuh tangan itu ya ini ya sunnah di tahlil ya. Nah, itu tahlil. Begitu juga ketika kita membasuh kaki juga sunnah tahlil. Nyela-nyelani apa? Kaki. Carane piye? Carane sing sempurna adalah nek dimulai dari kaki kanan itu kita tahlil dengan apa? Tangan kiri. Ya, silang ya. Disikno kaki tengen, nek basuh disikno kaki tangan ya toh, diangkat sikile terus ditahlil ya. Jadi apa itu ya jempolane enggak jentikan dan seterusnya ngene ya. Jadi sela-selane driji gitu ya. Lima itu kadang jempol sikil kadang kan mepet ngene ya toh. Mepet ya. Jadi kadang gak kepin iki jarang kena banyu. Kadang buka ngene ngene ambune gak enak. Karena saking gak tau kena banyu. Ya, atau saking gak apa itu gak tau kena hawa. Nah, kuwi makane sunah tahlil ben banyu mau rata sampai teko ke sela-selane driji. Ya, jadi terus apa itu kaki kiri kita sela-selani dengan tangan kanan. Itu maksudnya. Wa taqdimul yumna lan disiake anggota kang tengen al yusra ngareake ngatasé anggota kang kiwa. Iku nek sisihane kiwa tengen koyo tangan, sikil, kuping iku ana sisihane. Ya. Lah nek kene sisihane piye disina sing dhuwur. Ya, disina sing dhuwur. Iku takdimul yumna nek sisihane.
Wa taharatu lan sesuci salasan kelawan kaping telu, selasan kelawan kaping telu. Bersucinya 3 kali, basuh wajah 3 kali, itu sunnah. Nah, hitungan 3 kali itu dimulai ketika basuhannya itu sudah sempurna. Contoh, aku basuh pertama, basuh wajah itu durung roto, misalnya karek separuh atau pakai separuh. Iki belum dihitung satu. Ya toh, basuh maneh, kok ijene singkan maneh. Itu belum dihitung satu, dibasuh maneh sampai roto. Nah, itu baru dihitung satu. Berarti kalian nambahi 2. Begitu juga tangan ya. Dibasuh. Kok pertama gak roto? Ya berarti sampai roto. Ini lagi dihitung satu. Ya. Itu maksudnya ya. Jadi penghitungan 3 kali itu adalah ketika basuhan yang pertama itu sudah sempurna ya, sudah sempurna. Nah, durung sempurna itu durung dihitung sampai akhirnya sempurna terus ditaslis. Ya. Wal muwalatu yang berikutnya yang terakhir wal muwalatu lan nuli-nuli. Wal muwalatu lan nuli-nuli. Nuli-nuli itu artinya piye? Berturut-turut. Setelah basuh wajah, basuh tangan itu berturut-turut, tidak dipisah dengan waktu. Itu mualat sebenarnya. Sekiranya antara basuhan satu anggota dengan anggota yang lain itu tidak tidak dipisah dengan waktu yang lama. Ya, itu jenenge mualat. Ya, itu sunnah. Jadi basuh wajah, basuh tangan, basuh mengusap bagian kepala, kuping dan seterusnya, kaki, ya. Itu mualah ya. Nah, cuman mualah ini sunnah kanggone wong sing ora beser, utawa wong sing sahibud darurah, wong beser, utawa wong apa itu wong wedok berarti wong istihadah, ya. Wong beser itu metunan ya, jadi kranidol, jadi tinggu apa metu. Tapi caranya wudu kudu siji, caranya nanti ya ada caranya khusus. Saya udah urah. Ono masalah wong kuwi duweni ngono kuwi, duwe penyakit jenenge geser. Dulu krasa metu, ya lagi najis. Nah, nanti ada cara yang khusus menangani apa itu orang yang salis atau geser. Baik itu geser uyah atau geser istihadah, geser ketek. Nah, itu diantaranya. Nah, kemarin saya jelaskan bahwa mualah itu sing tartib itu wajib, tapi mualah itu sunnah ya. Mulanya kemarin saya katakan oleh nyicil ya, wudu oleh nyicil, atus oleh nyicil. Basuh dhisik wajahe atau atus mbok celupno sik sirahe. Bagi bu andui, ya toh, subuh lagi terusno apa? Adu sawai, gak apa-apa, tapi gak ketok. Ya, mas nanti nanya masalah itu, udah satu sebut dino sungkan ya. Nah, akhirnya dicicil gak apa-apa, tapi orang oleh kesunahan mualah. Karena sunahnya apa? Adus atau wudhu sunahnya adalah berturut-turut, jadi basuh tangan ya basuh apa itu masuk wajah, tangan dan seterusnya itu secara berurut langsung ya. PSB kaitannya dengan sunah-sunah yang banyak lagi sunahnya sebenarnya, seperti apa itu tahjil atau dawakno basuhan tangan, wajah, kaki itu juga sunah. Siwakan itu juga sunnah satu wudu. Jadi banyak masih ditulis atau sampai no musonab ini hanya 10. Saiki dasare tasmiyah. Nah, balik nang sarai saiki ya. Tasmiyah tu rawa An-Nasa'i, riwayatna sapa Imam Nasa'i hadis ke 61 juz 1 bisnadin jayyidin lawan isnad kang bagus an Anas radhiyallahu anhu qala dawu sapa Anas talaba batu ashabin nabiyyi
golek sapa setengahe pira-pira sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wadu'an ing banyu kang digawe wudu. Malam yajidu mongko ora nemu sapa sahabat atau batu ashabin Nabi ma'an ing banyu. Karena memang angel banyu. Jadi awal-awal sholat itu kanjeng apa? Para sahabat itu boleh banyu kangelan. Ya. Jadi boleh mau ngalor itu gak temono banyu. Akhirnya kanjeng Nabi weruh iki ana apa wong kok padha bingung. Apa wudu kene banyu. Akhirnya fakolan mongko dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, hal ma ahadin minkum ma'an hal ma'a ahadin ana ta iku semertane salah siji sira kabeh minkum hal saking sira kabeh hal ma'a ahadin ana ta iku semertane salah siji minkum hal saking sira kabeh maun utahe banyu apakah di antara kamu punya air ditakono fa utiya moko ditekakake apa bimain apa lawan banyu akhirnya ana satu sahabat sing membawa air sedikit air satu cukup gawe ngombe lah bahwa doa mongko nyeleh sapa Kanjeng Nabi ya dawuh ing tangane Kanjeng Nabi fil ina'i ing dalam wadah aladzi kang fi kang ing dalam ina alma'u ta banyu. Akhire Kanjeng Nabi ya, setelah didatangkan air mau ya iku tangane Kanjeng Nabi dimasukkan ke air tadi. Setelah dimasukkan ke air tadi ditokno baru tangane Kanjeng Nabi muncrat metu di sela-selane drijine Kanjeng Nabi iki metu banyune terus di para sahabat iki dikongkon ndang itu ya. Nah iki termasuk apa mukjizat Kanjeng Nabi ya. Mukjizat yo merasa ditiru akhirnya sahabat akeh sekitar 70 sahabat padha wudu pakai apa banyu sing metu teko tangane Kanjeng akhirnya fa'uti ya bimain fa'wadhu ayadzahu fil ina'i alati fihil ma'u sumaqala mongko nul dawuh sapa Kanjeng Nabi tawadhu mongko padha tawadhu sapa mongko padha wudu sapa sira kabeh bismillah kelawan nyebut asmane Allah aqailina tegese ale pira-pira kang ngucap dalika ing mengkono bismillahirrahmanirrahim Faro itu mongko ningali sapa ingsun alma'ai banyu maksudnya iki sapa ningali Anas bin Malik iki yafuru kalih mancur apa mak min baini asabihi ing dalam saking antarane pira-pira drijine Kanjeng Nabi iku Anas bin Malik iki sahabat sing termasuk dekat dengan Nabi karena waktu cilikane umur sekitar 10 tahun iki karo ibuke dititipno karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki kula titip putra kula jenengan pamut jenengan kon ngiwangi jenengan kon ngadap istilah cara saiki kon dikon bantu Kanjeng Nabi ku mulai sejak usia 10 tahun ya. Sampai kabudute Kanjeng Nabi. Nah iki. Akhire kon para karo Kanjeng Nabi Anas bin Malik di dongakno Kanjeng Nabi barokah umure didongakno sugih didongakno anake akeh akhirnya setelah Kanjeng Nabi kabundut iki menan jadi Anas bin Malik iki anake iku 100 punjul anake 100 punjul bandane akeh ya iku krana dongane Kanjeng Nabi mau dongakno dadi wong anake akeh jadi siji 100 kuweh ya. No, 100 kilo 110-an kalau anu ya. Banyak kira cuma di antaranya 100 lebih lah, 100 lebih. Itu Anas bin Malik. Ya kemeriah ngono ya jadi. Nah, makanya iki karo kae khidmah nang Kanjeng Nabi. Ya iso ngopeni kabeh ya, bisa diopeni kaya dipani ya apik ya. Nah, itu hatta tawaddu'a sehingga padha wudu sapa apa nahu sabina apa sepadane wong 70 rajulan apane wong lanang. Jadi sampai akhirnya padha wudu wong 70 ya.
sekitar wong 70. Iki. Nah, dalile di tawadhu mau bismillahi. Ya iki. Dalile apa? Kanggo sunai maca bismillah kuwi ada tawadhu bismillah. Jadi tawadhu perintah ini perintah mustahab, perintah apa itu sunnah, tidak perintah wajib ya. Jadi wudu dengan membaca bismillah. Ya, itu bukan perintah sunnah wajib tapi perintah sunnah. Dalil hadis sunani arba'i. Kemudian yang berikutnya membasuh kedua telapak tangan gitu, sebelum memasukkan ke wadah, madmadoh, kemur atau istinsyak. Ya, istinsyak apa itu sebanyu dengan hidung. Itu dalilnya adalah marawahu al-Bukhari. Dalil hadis sunnah al-arba'ah utai dalile ikilah pira-pira sunah al-arba'ati kang papat iku hadis rawa kang riwayatake Imam Bukhari, Imam Bukhari. Halaman apa hadis ke 183 wa Muslimun dan hadis Imam Muslim halaman Sahifah hadis ke 235 min hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, dari hadis Abdullah bin Zaid. Waqat su'ila lan teman-teman ditakoni sapa Abdullah bin Zaid an wudu'in Nabi saking wudune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti Abdullah bin Zaid iku ditakoni terkait dengan piye carane wudune Kanjeng Nabi. Akhirnya fada'a bitaurin min ma'in. Fada'a mongko mundhut sapa Abdullah bin Zaid bitaurin kelawan wadah min ma'in saking banyu. Berarti Abdullah bin Zaid iki njupuk banyu sak wadah, sak bak. Fatawadhu amangka wudu sapa Abdullah bin Zaid lahu krana kaum wudu'an Nabi kelawan kaya wudune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhire fa'a mongko ngilekake sapa Abdullah bin Zaid alayati ing atase tangane Abdullah bin Zaid minat tauri saking wadah banyu. Taur itu wadah banyu ngono ae, buah cara nang kene bak ngono. Bagus salah, mongko nuli basuh sapa Abdullah bin Zaid nyadahi ing tangan lorone Abdullah bin Zaid salasan kelawan kaping 3. Sumat khala mongko nuli mlebuake sapa Abdullah bin Zaid ya tahu ing tangane Abdullah bin Zaid fitauri ing dalem apa ing dalem wadah banyu. Pamat nada mongko nuli kemu sapa Abdullah bin Zaid wastan syakka lan nyesep banyu kelawan irung sapa Abdullah bin Zaid wastan saro lan nyemprotake sapa Abdullah bin Zaid bisalasi burufatin lawan telu boro-boro cawukan. Sumat kala mengko nuli mlebokake sapa Abdullah bin Zaid yadahu ing tangane Abdullah bin Zaid bagus salam mengko nuli basuh sapa Abdullah bin Zaid wajhahu ing wajah Abdullah bin Zaid salasan lawan kaping 3. Sumago salam mengko nuli basuh sapa Abdullah bin Zaid yadahu ing tangan lorone Abdullah bin Zaid marwataini kelawan ambal kaping 7 ilal mirfaqaini tumeka maring tangan sikut loro. Ilal mirfaqaini sertane sikut loro. Sumat khala mongko nuli mlebokake sapa Abdullah bin Zaid yadahu ing tangane Abdullah bin Zaid pamasaha mongko ngusap sapa Abdullah bin Zaid rasahu ing sirahe Abdullah bin Zaid. Fakbala mongko ngajokake sapa Abdullah bin Zaid bima lawan yadehi wa adbaro lan mungkurake sapa Abdullah bin Zaid marratan ing dalem ambalan wahidatan kang siji. Berbeda sapa dengan tadi. Sumago salam mongko nuli basuh sapa Abdullah bin Zaid rijlahi ing sikil lorone Abdullah bin Zaid ilal ka'baini tumeka maring apa polok loro. Ilal ka'baini tumeka maring polok loro. Iki hadis ya. Iki nek kapan dipek apa anane hadis niki kadang jek umum ya, hadis iki jek umum. Dadi kaya nek mbok bayangno ngono iki Abdul bin Zaid iki jupuk banyu gitu. Jupuk banyu gitu. Basuh, paling jupuk banyu maneh ya. Mbok basuh wajah, mbok banyu maneh nang jero. Ini nek kapane dipek apa anane kadang kita itu apa
Kaya bener. Ya. Tapi itu nek langsung nang hadis lho ya, belajar langsung nang hadis. Makanya belajar itu nang kitab dan jelentreh gitu. Hadis itu kita nek kapan gak iso ilmu hadis atau ilmu Quran hadis itu sifatnya mujmal umum. Mulane misalnya ono nggih ngapunten misalnya ono ustaz utawa sapa nang YouTube ya terus nang kono praktek wudu banyune sak witik ya. Bobo ya bobo. Ini madhabe sapa gitu. Gak tepak kabeh ngono ya. Wis mustakmal kabeh banyune wis gak kena dia bobo ya. Nah, makanya perlu pendalaman. Nek hubungannya karo hadis ini perlu pendalaman. Jadi ora langsung kita telan mentah-mentah. Tapi nek kita belajar teko kitab, runtut kok kitab, dasare apa pendapat Imam Syafi'i atau pendapat Imam Malik, pendapat Imam apa yang jenenge Abu Hanifah atau Imam Ahmad bin Hambal. Itu jelas beliau juga memakai hadis. Orang mungkin kok larang dhewe gitu. Imam Bukhari, Imam Muslim itu jauh setelah apa? Setelah Imam Syafi'i. Artinya apa? Masane ada, sak ngisore ada. Ya, sak ngisore ada. Ya. Imam Syafi'i itu abad pertama kedua, gitu. Katakan lahir tahun 150 Hijriah, kabundut tahun 205, 204 Hijriah. Dan Imam Bukhari setelahnya itu. Ya, setelahnya itu. Arek-arek di luweh parek Imam Syafi'i. Lalu maksudnya kok gak pakai gawe hadis. Imam Syafi'i ya ahli hadis ya. Ya dia pakai hadis, dia pakai Quran dalam istinbat hukum sehingga mencetuskan hukum seperti yang kita ketahui di sini. Ya. Nah, ini jenenge sanad keilmuan. Ono sanate keilmuan ora langsung belajar hadis. Hadis sing ngene kok gitu. Praktekno langsung. Bahaya gitu. Pakai hadis siji wae terus digawe praktek. Iki hadis sing ngene iki sahih iki. Sahih Bukhari nang kene menjelaskan kok ngene. Sesat kan ilmu ning kapasitasé lho. Baik, lanjut. Wa rawa at-Tirmidzi wa sahahahu. Ataur tari ataur iku inaun iku wadah kana kang ana apa inak ma'rufan iku diweruhi ladae nunggu kaum. Cara kene bak ngono wae gampang-gampang ngono taur wadah model piye. Fa'fa mongko fa'fa mutai daw fa'fa iku as'ala iku ngelekake sapa wong wasab lan mesake sapa wong. Maneh akfa. Terus iki kaitannya dengan Mas Jami Rosi. Rawa Tirmidzi wa sahahu ngriwayatake sapa Imam Tirmidzi wa sahahu nyohake sapa Tirmidzi ing hadis an Ibnu Abbas sampai Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu anan nabiya bayane sadene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam masaha iku musab sapa kanjeng Nabi bi rosihi kelawan apa iku sirahe kanjeng Nabi masaha bi rosihi gitu musab dengan apa itu biroksi gak rok sahu tapi biroksi itu nuduno nek kapan iki saiki wis cukup cara apa itu ilmune gitu wa udunaihi lan kuping loro nek kanjeng Nabi dhahirima rupane apa itu jabane udunen wa batini lan jabane lan jerone udunen walina sa'ila iku ketimau sa'i mashabi rasihi wa udunaihi masaha baso musab sapa kanjeng Nabi birosihi utawa kelawan sirahe kanjeng Nabi wa hudunai lan pelurune kanjeng Nabi batini ma rupane jerone apa iku hudunan bisabahata ini kelawan driji penunjuk atau bisabahata ini kelawan driji penunjuk loro ya, jadi jero apa gawe resiki atau basuh musab ping mau dengan dua apa sing bagian jero dengan menggunakan telunjuk wa dhahirahuma lan rupane apa jabone udunen bi ibhamai kelawan jempolan lorone sing tak paktono ngene iki mau ya iku
Warawa al-Hakim min hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu fi sifati wudu'ihi ing dalam nyifati wudune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ing sedune Kanjeng Nabi iku tawadhu wudu sapa Kanjeng Nabi pamasaha mawon nuli usap sapa Kanjeng Nabi udunaihi ing kuping lorone Kanjeng Nabi bimain lawan banyu ghairil ma'i kang saliyane banyu alandikan masaha kang usap sapa Kanjeng Nabi bi iklan ma arsa ing sirah banyu sing anyar maksudnya. Qala al-Hafidz Adz-Dzahabi sahihun ya hadis itu sahih. Ya. Wa rawa Abu Dawud wallahu a'lam bishawab terus mawai muakal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa